Wiraswara Astabrata Mas Heru Linanta. Heeh. Iki nek karo bapak kepala desa Pak Suparlan wis peluwek lho. Karo Pak Lurah wis pel-galipel. Kaya wong tuane dhewe. Mas Heru iki lurah ngendi-ngendi ki apal. Lurah ngendi-ngendi ki raket kok. Iya. Ya dibawane sik Mas Heru, belok barang. Iya, mangga Mas. Kiraku kowe pancitra merga suwe nggih kula kentonaken kula aturaken sedaya para prangkating desa sedaya panitia. Mugi saged karmaning penggalih lan sedaya para pamirsa sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ngono sing selalu setia mendukung karya-karyane awake dhewe sakanca sanggar seni Astabrata wilujeng lek-lekan wilujeng mungon. Lah iya Kang Sarto wilujeng midhangetaken. Monggo dipun ajengaken Mas. Layang kina mama ruta ambalangan wingi kanca-kanca para paring ngelipur saka laladan tarokan gendeng tarokan Kediri. Sesuk diparingi Gusti Allah prei sedina. Alhamdulillah. Prei nggur sewengi, dinggo kramasna. Iya. Dinggo atus kerawana engko gek mbacut. Lah ya tanggal 3 ning laladan Murang Kari Madiun. Tanggal papate nek ora kleru ning laladan Macanan. Oh iya. Genjeng. Nah, salah iya. Genjeng terus sesuke tanggal 5 ning Semi. Semi Brebek. Iya, semi ki ra patek ketokno. Iya. Ra patek diketokne. Kelas Mas. wasuwe hangan tani rasaku ngantuk Ajeng bijar krungu samaya eling yen babraske Mataraman cara pelok barang larase pelok barang. Pelok barang Sinta Kang Sarto Mbak Sri Pesek berdiri bersama. Oh ya ya monggo dipun telasaken Mas Heru Linanta. Iya kledang lakai pecahe
Wilujeng dalu Dik Sinta Widya Palupi. Wilujeng dalu Mas Dalan. Wah. Wilujeng dalu Mbak Sri Wahyuni. Inggih wilujeng dalu Mas Dalan. Ngaturaken salam mukadimah utawi salam pambuka. Langgamipun jeneng gula. Ayo. Sampun samapok ing dadi sawego ing diri Dik Sinta. Sampun siaga. Sampun aredi Mbak Sri. Sampun. Dek. Angger Sri mangsaku saya rene saya hebat. Ning ndi saiki angger tanggapan wis ana sing ngeterne bojone. Ramadan kudu bari bojone malah ora duwe isin malah los ngono ya. Ayam wis umpama dalan wis dibuka kok. Ya, buka teluk sing mak ayam. Pasugatan Banyu Milik. Dik Sinta mau sampun makan, Dik? Sampun. Mbak Sri Wahyuni menapa sampun dahar? Sampun dahar. Kalian pecel. Pecel lagi. Nggih. Wingi bar ning tarokan. Wingi bar ning tarokan aku sarapan karo sopir, terus karo sing gender. Lah iya. Terus komburi mobil buanter nopo ya. Sri terus wah iki mumpung anak mau mobil akbar sarapan pisan. Mumpung akbar sarapan pisan ya. Maksudnya ngepot kok Mas mandeke. Apa? Ngepot. Mumpung akbar sarapan pisan. Ya. Jadi ya sinden laris ya Mas. Laris. Gratisan sama Mbak. Iya mumpung. Piye sih? Jadi ya laris. Laris napa kok golek gratisan ngono to? Nggih. Lho, wong bar honeymoon bulan Madu ning Bali entek akeh kok. Nah iya. Ya terus nih. Iya.
Dek Sinta, Dalem. nek pancen sampeyan menika solmete Mbak Sri Wahyuni panjenengan Mbak Sri Wahyuni wingi bar bulan madu ning Bali apa ya dioleh-olehi iki? Nggih, Lho, jenengan dioleh-olehi apa? kaos barong. Mosek to. Wong Sri iki ora pengertian. Lah pripun? Lu izin ora melok tanggapan suwe ning Bali honeymoon ki kok ora ngoleh-oleh aku lho. Lho, jenengan boten dipun Belas ora dikeki. piye to ki? Itu tuh Ki Sri. Nggih, Aku suka arep Mbak Iko lek dikira murah. Bukan soal harganya tapi karena kenangannya. Ije kok Mas, tapi bergantungan. Loh, aku ki ora apa-apa ngono ki ora ketang sak asbak iki mbok Oh, dibawakno. Mas Bali. Oh iya, Mas Bimo sing juga Bali. Oh, aku kayak ono. Oh, iya. Mergo aku arep dalang laris kaya ngopo, kuwi iki asbakku nek ning panggung tetep debok. Oh iya, lo ben iso tak nggo kenangan, anggere nek mayang, wo asbakku nek mayang mesti asbak kok. Oh iya, nanti tak bawakan ya Mas di rumah Wonogiri ya. Apa to asbaknya? Ambo budi Mas. Oh iya. Tapi yang digo ngetek rokok orang kok ora. Aduh, Orang putra. Arbu. Pas ke. Terima kasih Mbak Sri dan Dik Sinta. Yo. Ingkang sampun ngaturaken langgam jeneng gula minangka salam pambuka utawi moko dimah wonten ing siseng lindukan. Iya. Menyelam sambil minum air maca-maca WA yo no ngono. Assalamualaikum Mas Akbar. Kula Bunda Injil Heaven saged pinanjan malih wonten dalu menika dalam keadaan sehat walafiat. Iya. Salam solid, damai, kompak, seduluran kagem keluarga besar Astabrata dari kami FMA Militan Astabrata yang selalu memantau wonten ing live streaming. Oh iya, sembah nuwun Mas Akbar sehat selalu kagem kontok-kontok Astabrata. Amin. Oh ya. Ono meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar lan kru Astabrata. Yo. Sehat, sukses selalu antuk keberkahanipun saking pangeran. Menawi diparingi nyuwun lagu ninggal katresnan kula aturaken sedaya pamirsa anenggani wonten Astabrata Media. Kula nenggani wonten TKP saking kula Bapak Lasiman. Oh iya. Ana meneh ana. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Akbar mugi pagelaran dalu menika lancar menawi kepareng nyuwun lagu dadi ati. Lagu menika kagem keluarga besar FMA matur nuwun saking kula Ibu Suharmi Azadewa. Oh ya, orang siji dipisanke lah yo. Sugeng dalu Mas Akbar Temanggung selalu monitor Astabrata badhe request gending sambung manci dalu. Yo. Kula kintunaken untuk keluarga besar FMA saking Wahyu Jabrik semoga Astabrata tambah sukses. Oh ya. Kanca-kanca FMA Militan Astabrata selalu setia memantau no. Iya. Matur nuwun dukunganipun. Lah ya. Yo. Saiki ngaturake Mbak Manohara, jumenengke Mbak Manohara. Supaya nggih menika warga masyarakat ana ing laladan nggih menika talang ya antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Ya. Mbak Mano, ya. Jumeneng sepote praon kanca-kanca. Oh ya. Praon kalih rambahan mecah sepining swasana ngurmati Mbak Manohara ingkang jumeneng wonten ing sasana budaya. Monggo Mbak Mano kula aturi jumeneng. Yo.
Wilujeng dalu, selamat malam wong ayu. Wilujeng dalu. Wah, Selamat malam Mas Akbar. iya. Ya, semakin hari kok semakin cantik, semakin hari kok semakin anggun, semakin hari kok semakin mempesona. Masa? Loh. Bareng film kok iso ndebrot sone lho. Lagi ngono kesalahan tukang son Mas. Kok iso kesalahan tukang son? Lagi gara-gara mikir. Oh, dudu suara panjenengan ning mikir. Mikir Mas. Mikir nang apa Mbak Yu? Mbok iki ketoke kok kaya ngedol. Wingi. Iya, loh. Ah, gimana Mbak Manuhara? Lama tidak jumpa kalian panjenenganmu. Waduh. Kok iso malah beker nih lho. Kok beker ki jajan nggih mata. Mboten nggih, wong anggune anu. Makasih. Feminin. Masa Mas? Iya, feminin. Oh. Iya. Loh, sing nonton jenengan sing ngenteni jenengan banyak koyo ngene lho. Mungkin kenyek apa piye to Mas? Lho, kok iso nyek iki lho? Lah wong sakmene kok banyak iki lho. Maksudnya akeh ngono lho. Lah ya wong to. Uang, lha yo akeh iki banyak bahasa anune, bahasa Indonesiane. Menika bapak-bapak ibu-ibu senes banyak Mas. Lah, Jenengan kok lek dikrutuk wong sakmene mbane lho. maksudnya banyak kuwi akeh ngono lho. Iki banyak kabeh. Oh banyaknya oke. Lho, maksudnya iki Ternak. tidak sedikit. Nah, Lah ya banyaknya oke tidak sedikit berarti ternak. lho. Kok ternak lho? Maksudnya wonge akeh. Wis ngono ae wis. Oh berarti dudu wong oke. Lho, Iya to Mas? maksudnya yo sak menike sawangan dhewe wis ngono. Mereka ingkang rawuh bapak-bapak so ibu-ibu. Ayo. Ngono lho Mas. Bapak-bapak, Sing- ibu-ibu. Nah, kok sing delok kok banyak iki kok. Iya. Mosok banyak enek sing jilbaban. Banyak Alhamdulillahirabbil alamin. Menika ten desa napa? Desa Talang. Kata kami sosol. Desa Talang. Desa Talang nggih. Desa Talang. Inji alhamdulillah. Acarane bersih desa atau Bersih sedekah desa, bumi. Sedekah bumi. Heeh. Derek ndedonga mugi-mugi desa Talang pinandingan selalu warga masyarakatnya rukun. Amin. Sedaya warga masyarakatipun panenanipun melimpah. Amin. Pak Lurah ingkang pundi ngapunten. Lho Pak Lurah nggih wonten pundi nggih kula. Asmane Bapak Lurah napa? Bapak Suparwan. Bapak Suparwan ingkang pundi ngapunten. Loh, gagah gede dhuwur pideksa kok. Aduh, dewa Mas. Dewa. Gede dawa. Hmm. Senenganku.
Tenang lho ya, engko nek wis Pak Parlan umpamane Nggih. jumeneng teng panggung sampean aja kecewa. Lho lha napa? Lho mergo gantenge tenanan. Sak rombongan kanca-kanca sabrata ki nom-nom ketoke cakrak-cakrak ketoke bagus-bagus. Ning nek musuh Pak Parlan ora ana sak kuku irenge. Mosok Mas. Saking baguse. Lah iki waduh pengen petuk iki. Dipapak lho. Sik Mas. Nah. Alon-alon dhisik. Oh, ngono ya. Ingkang kok bali sik jam 5 esuk. Wes. Kok iso men lho? Lah nganu baturi wong bakul sayur. Ya ora kok iso. Iki alhamdulillahirabbil alamin Mas sing mirsani ya Wah, Allah. tenan. Sak iso lengkap padha madhep rene kabeh. Iya no. Sing pikir kono sok madhep rono Mas. Lah kok iso? Nguyuh. Lah, muncul yo asa mbok omong. Lah piye lho? Nguyuh ki penting lho Mas. Lho, kok iso lho guru nguyuh? Nguyuh rambune pesing kok yang penting mbok penting-penting ning lho. Tahu bambu Mas. Lho. Yo maksudnya secara adoh wis mambu. Lah kok iso ngambuk uyuh barang lho jenenge ya. Yo kan pasilian ben Mas ngompol. Oh, ngoten. Mambu pesing. Orang ngumpat uyuh ki iso dadi penyakit. Kok iso? Lho iya iya to Mas. Heeh. Mamula Mas aku nek uyuh ki ora tau tak empet. Oh. Ada paling lapangan ngono kan ana kamar mandi. Ora bingung Mas. Kok iso ora bingung? Ora bingung. Heeh. Ana truk cakson mare tak uyuhi. Jadi nguyuh ning truk. Nek truk ngadeg ngono ning ban. Oh. Lah Lah, kadung metu lah kok truke mlaku Mas. lah terus bareng truk yang mlaku piye sampe? Lah kok tukang son kuyuan. Nyapa? Lho, uyuh kok arep mlaku iki lho. Lho makane Jenny kuwi nek cinta karo aku gara-gara kena uyuhku to. Sik penonton ora mudeng Deni iki sapa? Operator son kuwi duda. Operator son. Oh, duda niku. Duda Mas kuwi. Hmm. Ngakune. Sik to, biar tidak menjadi fitnah. Apa? Wingi kan kula tanggapan teng Banyuwangi. Alah ra ngejak aku ae. Lho, mboten ngaten, perkara mboten ngaten. Heeh. Kok Deni kula jane sone ora tak jak. Heeh. Ngajak Deni tok. Kok Deni niku suwambet teng kula. Piye? Ki lho, manoharai telepon aku renek bare. Ngene iki anakku yo risih wayahe nyambut gawe. Wayahe nyambut gawe diganggu. Muni ngono. Muni ngono, Mas. Operator son niku muni ngono. Oh, lambene tak delok ditapuk. Padahal kuwi Mas, Heeh. disayang aku. Ndang toyang telepon aku, ndang toyang telepon aku ngono iki Mas. Malah nek ora nek kaca malah dikeki ngono. Heeh Mas. Lah kok omong nek kaca Malah malah gene ngepapi barang-barang kuwi lho Mas. foto dikirimne sampean. Aku foto nindas ngono ki lho Mas. Moto ndas moto ning ndas. Iya ndase kono dhewe. Mangga. Kono yo ndasku. Mangsaku kok Mas, piye? iki timbangane apa iki jenenge kelantur-lantur. Lantur-lantur? Aku kan urung tepangan karo Pak Lurah. Iya Karo no. warga masyarakat kene karo pemerintah kene. Heeh. Mbok menawa nek Pak Lurah ki mengke enek apa ki jenenge mengucapkan apa-apa untuk warga masyarakatnya gitu loh Mas. Heeh. Piye nek dipun dawuhi. Nggih. Pak Lurah niku minded nyanyi. Oh ngaten. Memiliki suara emas. Oh. Berarti Pak Lurah wis pengendikan nang kula. Pripun? Aku katek siteng nek bintang tamune Mbak Menharan luwung rasa wayangan. Nganti kaya ngono bot-bote ngeboti sampean lho. Saestu Mas. Wah, domongi kok. Ayo colek ngono dadi sepoti mawon. Heeh no. Sepoti apa ya Mas? Lah apa sing cocok karo Pak Lurah sih? Pak Lurah Wong iki piantone iki kalem napa piantone iki kalem napa sigrak? feminim. Oh feminin. Cool. Anu Mas. Mataram. Mataram. Tak nganu tak jempute ya Mas. Sebutan. Monggo Mas Arya.
pinanganten kekalih Apa itu dadi manten Pak Lurah? ingkang kakung pindho Bathara Kamajaya ingkang putri Kadya Komodo Konratih tumindak lon-lonan sang temanten ingkang kakung luruh Jatmika ingkang putri kados mentok dobolen Sik lho Mas. Urung-urung mantene lanang wis nginger wedok. bo Pak Lurah ora metuntune. hei Aturaken wilujeng dalu Bapak. Saling rumiyin to ya. mucium kok ayam Bathoke dereng. batok bro kok malah diduku boy ah Pak Lurah ki bathoke lho tumatan ning ngene lho. Dikira aku banteng kok wis. Pak Lurah ki Bang Mano dalem. padake nempel batuk kuwi lho Ben ora apa-apa. Engko teko omah ben dikon turu jaba karo bojone. dilapino Iki piye iki? Ceritane piye ngono gak kenal. Allah Pak Lurah. Ya lho. kok terus melak nyetrum lho Ketoke Pak Lurah ki biyen ya senengane banci. tandane apa ngebot jenengan ra irama Ngapunten Pak Lurah, kula lapis mboten mboten duka nggih. boten Emang apa? Aku kira iki lak ya paling wedi dhewe to. Mau Mbak Mano nek merintih feminim lho. Lah kok iki mau piye mong? Pak Lurah. Ayo Bapak. Iki piye, Pak? Ceritane ngono kok ndenengan pikantuk peranaan kayak ngene. Peranaan ya Allah. Nesu nek cara aku marah, ya aku marah lho. Marah lho. Marah. Dirayu. Iki kok nak gak iso meneng awakmu lho ya uripane. Ayo nek koyo ngene kok jane peranaan ki lho. Dikira aku wedhus kok. Kok ngene iki bot-bote aku watuk film ya tak budal. Iki demi jenengan kok. Alhamdulillah. Masa nek kok watuk film kok alhamdulillah iki lho. Lah timbangan dene gak iso watuk, gak iso pilek terus piye? Iya Kang Mas. Berarti Dik diparingi watuk pilek Dik termasuk Urip. Iya dah. Jadi nek kok gak iso watuk film berarti wong mati. Iya, tapi ya. Piye? Nak persis kaya sing tak omongne to. Bagus, feminim, cool. Kul gede dhuwur. 1 meter kotor. Tapi Mas, Tapi Pak Lurah disayangi oleh masyarakat. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Alhamdulillah. Niki nggih pun badine purna lho. Ojo purna sen tunggu nek purna sing nanggap wayang sapa? Lho lah make iki strategine Pak Lurah kok. Dadi purnane nek wis arep anu nanggape wayang wis ora purna. Oh, ngoten. nak wis purna tak tanggap dhewe. Wah, kira. Kula jenengan tanggap piyambak Kang Mas. Jenengan tanggap teng pundi Kang Mas? Engko petunjuke Mas Hendra. Oh, ngoten. Niki girmane Kang. Mestine ngono. Nggih. Masa arep nanggape dadi germoni. Lho tenan lho kok ya. Mau Ngapunten. kados pundi? Kula tak takut-takut iki serius kali Pak Lurah. Ngapunten Pak Lurah. Ya karo digandeng no. Nggih, yo yo man. Tas cilik kok piye kok. Berarti dibocah. Lho, Iya. tasnya bocah. Iya toh. Bocah apa Kang Mas? Rodok semua apa iki? Berkaitan. Lah kok aku dhewe. Wayang.
Isih umur 8 lah. Untu lho urung tukul. Capi. Ih. Mas, Wah, masa ini dereng tukul, capi. Urung tukul lho Pak Bakno. Piye jalan dimut piye jalan urung tukul lho untune. Senengan kula niku golek bojo nggih sing dereng wonten untune ngeten iki. Malahan. Oh. Mergane nek ngemut keri. Padahal ngemut Permen bisa kering, heeh. Menika acaranipun napa Kang Mas? Alon-alon riyen tasik pemanasan aja kesusu. antarane apa? Lho bagus. Dari kurang iki lho bisa. Idane aku salah wong kasih wayangan kok ya gitu. Jadi kurang iki to Mas. Lah acarane apa Mas kok kayane? Apa lagi jadi? Oh, kan. Nggih. Ngapunten bapak-bapak ibu-ibu, menika acaranipun menapa? Loh, ngantenan nih Pak terus e. Waduh. Menika acaranipun apa? Loh, ngantenan nih. Oh, ternyata bisa. Saya ya pinter lho kalau saya ini jare. Nganteni sinten? Nganteni sinten? Lho Pak Lurah. Wah, mengkhianati Mbak Manu berarti. Pak Lurah sinten? Pak Lurah Suparlan. Iya. Keliru pripun? Pak Lurah? Catur, mau jenenge Pak Parlan. Ganti. Maksudnya golek bola. Nggih, Pak Lurah. Derek ndedonga mugi-mugi panjenengan selalu diberi kesehatan. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Selalu sehat, selalu kuat menghadapi warga masyarakatnya. Kuat apa? Loh, Kuat ngomong masalah. ngomong masyarakat menghadapi semua masalah ngoten lho. Lah penampane iki lho kuat apa? Penampane kuat napa to? Kuatnya mriki ngono. Lah gayane diracak salting. Iya. Kok iso diplok ngene barang gitu. Lah iya. Mbok yo sing ngene. Mbok pilih wonten pamuritan lagu napa Pak Lurah? Kagungan lagu. Oh, mboten kagungan. Ya bener ora mencipta lho maksudnya iki. Dia Pak Lurah itu tidak mencipta makanya takone mboten kagungan lagu. Ya bener. Pak Lurah ki yo nganyel wong. Kok iso nganyelne lho? Bojo kowe kanyel kok gak nang jenengan. Ya rawuh iki rawuh iki. Rawuh ki Ibu Lurah. nggih, rawuh ingkang pundi Ibu? Oh, wonten. Ibu ingkang pundi? Oh, ngapun. Ibu Loh, ingkang pundi? iki pakai boten dhewe lho. Aduh, wis rahasiane kebongkar iki, Mas. Ketoke bojone akeh. Nah, iya. Ngapunten Ibu ingkang pundi, Bapak? Ngapunten. Oh, kula. Wah, Ndek bojo Lurah iki bongkok akeh. oke. Mas, Bongkok. bongkok. Bengkok mesti to arahe lho. Oh, alah, Mas. Niku wonten pamundutan apa? Sambung wajib dalu. Iya, ada. Nah, jenengan sakit Kang Mas? Napa Mbak pilih wonten pamundutan? Pak Lurah napa sagete? Kok dereng sakit to? Lho. Oh, dereng sakit. Dereng sakit. Nggih pun jenengan dereng sakit. Mriki nggih mriki tapi mriki. Digandul Nggih, apa? nggih. Pegang mriki mboten napa. Nah, tapi kula pirsani pun dereng-dereng. Iki apa? Maksudnya kan bar tiba terus tak delok luka. Udah, bodoke. Nggih, alhamdulillah. Tarik napas. Sing napa kok matur alhamdulillah. Nun, Diparingi napa kok alhamdulillah. iki menapa kok nek disawet. Ngoten lho. Betul gak? Atake ya keri pisan. Aduh, Aduh, lha iki piye Mbak Manu iki? Aduh, dapet. Non? Aduh, Bon. Ngebon muni sapa? Utang pripun, Mas Akbar? Utangi Mas, sakne Utang kula Mas. pun kata kali ini.
Mbak pilih wonten tamu. Ayo napa Pak? Kersane napa? Mangga napa? Oh, Dan kok dan gitu. pemanasan kok dangdut yang mungkin pun panas. Oh, rock. Oh, rock. Dangdut mau malah rock. Muncak rock, Mas. Training mawon. Malah senenge judulnya rock. Oh, sabar. Weh, maksudnya Keroncong. Oh, keroncong. apa? Napa? Napa, Pak? Ariati. Duh, kleru gila nari. Napa lho kok laru lho? Haryati itu jadi. Hati-hati lho. Nyapa? Pak Ariati enggak mriki. Nah, di Pak Haryati kamu di Pak Ariati. Oh, Pak Ariati Pak kali. Joso, Pak Ariati enggak mriki. Pak Haryati, Pak Joso tidak di kali Pak Catur mau mungkin apa Pak? Nggih Pak Catur. Kali Pak Catur monggo. Heeh. Dipun sepoti mboten? Ya no. Sepoti. Ayo, Ayo. ayo. Monggo Pak Haryati, Pak Catur. Oh, jangan dijemput nih. Cakilane, Mas. Tapi kuwi kok. Cakilane, yuk. Kemudo. Ya, mudah. Masya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ini. Sudah namanya ngantuk. Ada salur monggo. Pak Salon. Bang ini gurih. Lah iki wonge. Iki wonge. Sudah. Iya. Iya Mas, aku rasanya kok diuber Satpol PP. Lah nyapa lho? Kan kalau bae wong rene. Ya, gue sing sepi kok. Wik satu-satu deh. Iya. Menika komposisine sampun pas. Nah, sampun. Sampun? Heeh. Alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu Pak Sugeng Dalu Pak Mandala. asmanipun Pak Catur Ariati. Pak Catur Haryati di dalem. Joso. Rajasane pundi, Pak? Joso Kidul Pasar. Rajasa Kidul Pasar. Engkang setunggale, Pak. Kemarin asma sinten Bapak? Ingkang Sardi. Di dalem? Halo. Oh, talun. Ini wayangan, talun. Nyatu Mas.
Wes, Oh wes ta. minggu aku. Oh jenenge sampean. Dudu. Lah sapa? Pak Toming ya. Ya ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa kok sedulure akeh. Sedulurnya banyak. Ora, semoga saya Alhamdulillah nggih Mbak. Nek sakit tahun ngajeng pun sanadap Mas Akbar mulai nggih. Nggih. Duh. Dosa ta? Mas Akbar sampun. Oh sampun nggih. Sampun niku pancen bergilir. Baru bergilir harus adil nggih Pak. Nggih no. Sing penting tiap tahun nanggap wayang alhamdulillah. Alhamdulillah. Sih, buat pilih wonten kata-kata napa monggo Bapak? Ayo, Kata-kata. Oh sampun. Oh, ndere mawon. Derek mawon. Buat pilih wonten pamundutan lagu. Heeh. Pak Lurah iki lho, Pak Lurah iki. Pak Talang. Kiri, Pak Lurah, kiri, Pak Talang kiri. badhe nyanyi nih Pak Talang. Dalah? Pak Talang. Monggo Pak Talang. Pak Talang mengke mawon, mriki keri mawon. Kang Mas, kok usah dicekel niki mengke jenengan ngomong ae. Iya lagi mau sudah gawe kok malah ora iso Ben kan ini masalah munggah ning wong. lah kok mbok lugone kene kan dadi notane wayang kok piye? Kersane Mas, kersane ben nganu angker dhisik. Monggo Bapak. Oh, ndere mawon. Mbak pilih wonten pamundutan. Ano Pak Talun, apa tunjuk aku Pak. Oh, ora turut sebetulnya. Wis panut mawon. Wis Niki wayah sinten? napa? Niki wayah sinten sing derek? Lho, jenengan seno napa jenengan kan Kulo keri mawon kok germoni. Oh iya. Ayo lho anak-anakku ayo. Sing asli Talun, kok Talun. Talang. Ayo lho, berdiri lho. Kok Talun ya. Nah, jen. Dua nggih, dua. Dua. Santunya sinten? Ayo kali Mbak Yovika. Mbak Yovika ayo berdiri nduk lagi ya bansi iki, Pak. Asli ya. Nanti aku tahu roh, ora tahu. Mana nduk. Aku pokoknya urung enek buktine ya urung ngomong. Ayo jadi. Sebelah kono. Sebelah kono kan bikin yang kono. Ning anu, napa niku Mbak Mano pasrah bapak kali jenengan kita ya. Oh gitu. Bapak pilih wonten pamundutan Bapak napa? Napa ki? Lah iki malah sing nyuwun malah mbok angkerne kene piye to yo? Ben kapok. Sing nyuwun malah mbok angkerne. Jadi kan iki pengen berdiri toh. Betul. Makanya minum kopi Satria dong. Dalah. Monggo ya monggo mriki Mas. Monggo mriki to Kang Mas, syukur kok ya nesu. Mriki Kang Mas. Sampe gak teko aku Mas. Mbak Manohara arep lunga nanti. Aku nyontek bae. Mriki lho. Kok sampe mikir-mikir makin nek tiba. Mriki Pak. Jenengan iki bagianku. Oke, iso dong, Mas. Nggih Kang Mas monggo. Wah, ala untung minta ya telur emas. Ya, nenek kowe. Apa Mbak Manohara iki? Sing cocok, sing cocok. Panjenenganipun apa? Sik, iki mau ana sambung mati dalu. Ngekeri. Heeh, sik. Sigrak-sigrak. Oh, sing sigra-sigra. Nggih, Pak nggih. Iya no. Sik tak waca iki mau dadi ati. Ana podang kuning. Sesuk Lho, kok kabeh sesuk ya? Kok wayangane bengi iki kok iso. Ninggal katresnan. Nah, piro tadi? Ninggal katresnan. Napa Pak? Pamundutane napa? Monggo. Tresno kok ditinggal to, Pak? Nah, kaya sik asal. Piye iki ngejak piye, Mbak Mano? Nyuwun lagu napa Kang Mas monggo? Katresnane udah ditinggal. Oh, ngoten. Nggih napa? Lah monggo. Kasih monggo. Napa Pak? Monggo to. Manut. Oh, warga masyarakat manut pamundute terus e. Oh iya, anu ditali warga masyarakat Mbak Mano. Heeh. Ninggal katresnan napa Bu? Napa podang kuning? Oh, podang kuning. Ninggal katresnan podang kuning. Piye nek nyetel kaset ayo Kat tinggal katresnan mawon nggih. Kali-kali dituruti. Nggih, Ya, katresnan nggih. siap. Nggih. Oke, ini katresnan. Langsung mawon nggih, Mbak Mano. Nggih, Mas. Ayo, monggo. Garapipun manut kanca-kanca, ninggal katresnan menghibur warga masyarakat Talang. Tateke, ya.
Ayo deh. Ojo lali Ditoske ya. Ojo lali Bos. Alhamdulillah matur suwun Pak. Tenang asri ya kita laris. Dan bos, Jeno. kok kamu lah? Bereng asik bereng atur. Wong mergo sedekah ki adem ki lho Mas Mujane.
dan nyanyi podang kuning lho. Pripun Kang Mas? Nyanyi apa? Apa nyanyi apa? Nyanyi podang kuning ya? Ah, podang kuning. Podang kuning. Nggih. Podang kuning apa podang? Kok gedang kuning. Udah kok sedang. Mbak Manut, nyanyinya terakhir aja. Ada Pak Lurah. Terakhir mawon kali Pak Lurah. Oke, sini ya. Sini dhisik ning ngesakne dandane awet isu. Wis kok karnaval ya. Sing urung sapa Mas? Ayo, Saya berdua ya. Seperti saya kau, seperti saya. Seperti, Mas. Ya, ya. Bakal kalau bareng deh. Sendalu Mbak Aulia. Pilih sendalu Mas Akbar. Sendalu Mbak Ranger. Pilih sendalu Mas Akbar. Gila, wis berdirikan di sabratan. tenan. Iki mau ya karo Pak Lurah kok diparingi nyeket. Alhamdulillah. Matur suwun sithik karo Pak Lurah. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi Pak Lurah tambah sehat. Amin. Rezekine lancar berkah barokah. Amin. Tahun ngajeng nanggap malih. Amin. Mengke kali kula nggih, Pak. Mesti kalau dijamare. Mengke bisa urip gantos. Aku dijak ora. Mana bisa? Kita malah gantos. Langsung Mau Mas. sebulan enggak, Pak? Mungkin kita Oh, Kak Manu tuh tidak nang ndi ngono iki. Non. Dijak seset tebu ya ora apa-apa. Ya. Ya dicak tanggapan lho Jamayana. Kowe kok Mas Akbar. Besok jenengan dia terima Mas Akbar. Alah pokoke payah dalane Mas Akbar bintang tamune ora manora sepi. Sepi. Oh niku jibat kula Pak niku. Tapi kok ngoten lho rumah itu kok sing jenengan pamer ini kok boten ngeten iki to. Sik Pak aja bingung kok. Piye. Iki kudu dikenane lho iki. Iki dikenani lho. Piye Pak? Piye Pak? Ya matur jenengan kok jadi manuk hara kok wong ngene ngono manuk iki. Lho, manuk hara niku wonten artine. Lah jenengan takut artine napa? Manuk hara niku wonten artine. Artine napa? Manuk yang dipelihara. Oh. Jenengan pengen ngertos manuk kula. Maksudnya manuk sing ning omah. Ning omah. Pripun? Lah lagi loro. Nah iki lho. Ayo njok Podang kuning ya. Podang kuning pamungkanipun. Anu sik langgam sik wae. Sik. Kula bali sampe Pak Lurah. Tanglet to. Pak Lurah ngapunten, menika Pak Catur kali Pak Pak Talun Pak Talun menika kok diunggah niku badhe diken apa? Sik mikir. Mikir diken Pak, mikir, Pak. Iya. Alah bosan repot-repot kok yo Aduh, kita Pak Lurah iki piye jembatan banji gitu. Lah kok wis pasang ngene barang iki lho. Aja Pak kersane aku mawon nggih, Pak. Uang anu diwajibkan nyawero jare. Nyawero to. Ngoten lho, Pak. Oh jenengane. Yang seni niku mboten nangsal kok karo duit niku. Saru. Saru nggih. Luwih saru nek ora nyawer. Ya iya. Ya pedang kuning. Nggih podang kuning lho, ayo. Buka celuk anu langgam sik. Langgam sik. Ya. Maka Pak Aul Dipun bawani mboten nggih. langsung mawon. Langsung mawon. Selak Ya. Ya. Esok awan minggu
Oh, sesuatu mantu. Mun cari poten kayu rapi nak karo palura lintune. Oh, nongko to, Pak. Oh, ngoten ya Allah. Mun sare poten sembantuan kula tungane muga-muga panjenengan munggah swarga nggih, Pak. Amin. Pengen munggah swarga mboten, Pak? Mboten. Oh, nggih pun. Saya palura itu nyanyi, orang nyanyi enggak? Orang nyanyi. Orang nyanyi. Jadi dia pengen munggah swarga. Wah, jadi akan laris. Laris. Janji kok modal ngene selaris. Wong saku kok sampeyan cara nembang apa? Mereka pamundutanipun. Loh, banyak tadi sudah saya sebutkan semua kok itu. Sambung wanci dalu. Boleh. Hati-hati ya itu. Monggo bebas mawon. Sedang nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi saya kebak rezekinipun. Amin. Aku tak kekene iku mbok pek. Usah. Anu tak kene bojoku nyang. Sapa? Nah, nyang. Ngene aku tak ndumi kabeh, Mas. Oh, sing ibad to? Nyang sayangnya. Oh, sing operator harus sing ibad. Ditaringi. Nah, ngene iki didom-dom, Pak. Mugi-mugi rezekine iki saya kata ya to, Mas. Iya. Nah, iki bagianku. Kon celengan. Celengan. Operator saya mangga mbok kei ya. Oh, temanggah Mas aku. Oh iya. Lu pengen jajan sambulan. Oh, apa semuanya belok ya? Sambung wajib dalu dipun bawani mboten. Boleh. Heeh, no ben pamer suarane panjenengan kok iso. Nek polisi Mas wedi aku. Ora undangan iku. Kok pengen nek polisi. Mboten Pak, kula mboten Pak. Mboten kula mboten tembuyangan.
Sambung mati dalu dari dikatani kok piye? Siapa? Lha Victor. Oh iya. Mas Victor, ayo Mas Victor. Ayo berdiri Berdiri, Nak. Nah, bocah kok sak cuke lutu. Elek-elek piye duwe nyawa lho. Lho, iki kok yo mate Allah. Lah kok ya ditindik barang kepene. Yo ben sangar galano. Alah munggah krek anak bayamu piro kok. Nah. Monggo Kang Mas. Apa mboten Mas Victor? Rokok mbok maca iki apa? Napa? Bawone sambung mati dalu apa mboten? Mboten apa mbak membaca mboten apa? Mas, Dalem. kan nekoni aku ning ndi? Mbak Mano badhe tindak pundi? Malah badhe ngon kucing. Bisa kucing. Kucing kok rambutnya dawa kok. Beso. Nggak kucing ngangguran. Wah, kucing nganggur. Kowe tak tok maneh anu Mas. Pasti sida paksa tak tok maneh aku Sri Kandi. Wah, piye kanthi lho. Lah sapa? Sri Bombok. Kowe kok tak iso gandrung aku dhuwit kok nggone Pak tak wenehi kowe kabeh. Lumayan loh itu duit toh. Lumayan ya. Aku sih pokoke apa ki jenenge untuk saweran kita ndum-ndumne ben. Cakepane Mas itu. Aku tengono Mas. Yo, foto. Aku tengono. Kok iso? Tapi gedhok ora. Ya ora. Kok yo karep Ditawane ya, abis golekne sing cakepane Mas, mboten apa. Digandrung ya Mas Victor. Victor iki kon guri kaya kuyang lho ya. Rambutnya dawa. Kuyang, Nek kaya kuyang. ku yo handal niku lah. Alah, kok wilang-wilang. Konsep toh, dan iki catatan utang iki. Iki yo ngenyek. Ngenyek lho ya. Sinden kok catatan utangi kok ya enek. Lah apa? Ora ana ya. Ora ndelok kok. Iki lho. Walau buruan gula loro. Lah iki beras terus kental. Malah bubuk. Yo. Kita sambung mati dalu pamuntan sapa jenengan? Panjenengane. Oh, kok ndelok ngecek HP ku barang yo pamuntan SMA koyo. Oh alah ning HP to. Iya. Wis masuk transferan kan. Ora enek ora tahu transfer. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Agamis. Habis. Dek Kristen. Dulu. Yo. Hemanipun Ya. Yayi ponakami. Tangane ta. Gitu ora tanganmu. Lah iki sak kempol kuwi Mas. Lho padha iki. Oh alah. Iki kok ya. Dia tangannya Nek iki yo wis telapak iki. anggapan aku iki. Iya. Ora ono kok ditol lihat kecoba aku. Kok ngene jeduk Jawa? Lah, adene wong ngene kok. Kayak kan Dawet Petro kayak aku sing ngene sing ciduk iki. Bulanan. Ya. Terus Pomo turun so. Mas. Iki lambemu kok apik iki. Iki apa nih? apa lambene napane yu? Iki piye Mas? Tak kira kuku. Kuku nek mengong ngene. Ya. Pomo turun sun ning kang Masa kok iki? Anggawa. Kayak ki melok dadi iki nyapa ya. Ora baca, Ora bacol kata apa mati yang belum banyak lo. Terus. Tak ramane ki aku digandrung ki ya. Lungguh ning pangkuanmu nopel. Nah, ya. Wong ayu ora kerja ae. Iki Aduh. apa? Aku kok metu wong lanang iki tak sembung genter. Ora wong lanang kok iso disebut genter. Rumah sakit gue dulu pelem mau ya. Oke di aku kan biasanya di lungguh ning ngaplok kok kalau Lah iki yo proyek-proyek lho. cilik men. Ayo enak iki, kowe iki dewi. Terima no aja. Terima-terimane. Yo. Wah, dan iki apa? Bisa malah ditakok. Ayo Ya Kak. kan mau wedok sampe gedine mau lanange sak
ngono kae ya. Ora apa-apa sampe. Lha bukune jinggahne. Ya iso. Oh, tekan di. No ya. Ini lho didelok tapi. Belajar, murid belajar. Wong ayu. We apa? Kuwi apa? Ayo. Ayu. Asu. Ayo. Ayu. Belajar sing tenang terus nani gurune lho Tenang kamu. gurune. Iya, Bu. Oh iya. Nah, terus Petres. main. Pemain di Maret gowo. Iki lah sudah bawa ora. Iya, baca. Wong Gua aku. Kok dudul. Apa krasa? Kasih pi. Ya. Heru iki didul iki sak krasa. Dan apa penyebabnya? Wis dol. Ngawur. Wong ayu rocit wae. Prandene maksa syukur. Ya. Jebul nimas uga Masalah ayo to sambung rasa. Sing tekon ndi to? Ayo sik nanggo ngaji lho. Kuwi lho. Lah mau edan. lah. Apa? Tiktok dilang iki. Apa? Kok delok tulisan ini iso numpak iki lho. Ayo enak. Ya bayangno. Genak nil. Apa? Tiktok iki besok iki gambarane nek omah ya ngono. Pak Tumprik. Kayak lombok numpak tahu. Ya, heeh. Pesek rupolamu iso guyu. Ngomong yo. Sampeyan ora ngono kali. Ayo to sambung rasa. Monggo Mas. Nanging wanci telu. Ini lho, itu bingung ini. Allah. Kok babak kaya Lah bawa kok ingane pikir. ya wong kono ki ben perso nek sampean ki maca lho. Kono ki ya perso ngono. Aja kok ngene tok. Kono ki ya penonton, kene penonton, kono ya penonton. Ngono lho. Nah, nah, menika aku batu iki. Batane setel kok nek iso mlaku dhewe. Iya, Banget. Keren. Mlaku. Mana. Salah dia anak. Oe nguri, kudu gunting lan. Tinggal biar. Tapi cilik pentil iki. Ya, ayo tar. Sang ono ingkang rubeda. Heeh. Yen tak tresno nadyan mung srana piranti. Gambarmu uga
Kenapa Pak Bang Dalu menika sangat antusias warganya. Ya Allah, sangat baik sekali. Kok ngono Mbak Mano? Lama sampai sekarang masih full. Masih full. Heeh. Mbak bila mangke wonten pamurutan lagu monggo nggih Bapak Ibu. Iya, heeh. Di sing sebelah mriku nyuwun lagu napa? Kok guleng iki ya? Apa to Mas? Lho guleng kuwi lho. Kok gucine guleng? Kok guci lho. Terus kayak ngono. Iki guci kok wong to? Wong. Kae suara apa? Kae korone nonton. Ayo nonton. Ayo nonton. Nonton apa? Nonton becak. Wayang. Saya kira nonton cake. Ya, mbak ya mbak. Ya. Makasih Mbak Mano. Terima kasih Mas Victor. Nah, ini saking Pak Lurah aku tak ndung Mas. Iya. Oh, kene iki lho, kene lho ngadeg kok. Tadi dhuwur seh. Iya. Apa tak iki lho duwite kok Duitnya ngono. Iki lho nek Pak Lurah. Pira kuwi tor? Iki zakat. Iya. Gelem ora? Gelem dong. Iki pira? Zakat Ki 100. 50 karo 1. 1 zakat. Ya wis tak kon ngitung tok nereno. Iki lho kok ya. Makasih ya Mbak Mano. Mas Elro. Nopo? Sik sita pamurutane Apa, Bu? bajing loncat. Oh iya. Lah iki urung jaket. Ayo. Cek bajing loncat. Lah duit cek 100 aku 50 dhek 100 ya pas. Oh iya. Ini lho. Masalah. Oh kuwi kurang Nah, masuk pulang. Kowe kuwi wajib kuwi. Macet, sing nyanyi bajing loncat pamurutane Pak Lurah. Ayo masuk lah, monggo. Ayo, nah. Nek gak bajing loncat ya Banyuwanginan. Oh iya. Pinter Joko Wong ngene iki potensi lokal. Kandhane menika anu panjake Astabrata ora gemen-gemen. Ora gemen-gemen. SMKI STSI. STSI, SMK, STM. Nah. STM itu sekolah tanpa mikir. Pokoknya panjake Mas Akbar iki tuwak saya iki patah ini. Oh ya ora no. Tapi sing iki kok urung. Sida mboten niku. Sita, mangga Mas Jeplan, ayo berdiri. Iya. Banyuwanginan apa bajing loncatku? Lah yo. Bajing loncat apa Banyuwanginan? Oh, bajing loncat tak ini kok nggih. Suara terbanyak Mas Jeplan ayo. Ayo. Kilo cek 1. Iki kok sampean bar munggah kan langsung nyimpeng ning kene dadi pas kok. Pas to ya, Mas? Pas lakon. Heeh, ya. Ya Mas. Mangga seperti Mas, bajing loncat langsung. Ya kok pasangan ini bisa nyedak kok nangkep. Iki cek spot. Oh, cek sepot. Cek spot nah. Mereka tepuk tangan kagem Mas Jeplan. Apa yang meriah? Iki perlu di DP dhisik. Oh iya. Ojo dadi DP Mas. Lah kok iso? Ning ndi ge 100 ya. Enggak nek. Kok nek taluran kok duwite Pak? Mau wis kok. Oh wis dhisik. Iki kok gak sih apa joget? Joget. Oh ya.
Ki mau sepotnya saku. Oh iya. Sepotnya nih Mas kokono. Ayo. Pemanasan. Tepuk tangan anak-anak, tepuk tangan. Yuk. Ya. Ayo. Bajing loncak saya tayub toh. Ndak iso. Tekan Mas Kali. Tekan itu nomor. Dasar. Ini contoh. Kayak Victor ki Mas joget nih tadi. Ini. Sambung. Boleh kan? Barang sih. Kiri Mas, kiri. Tak kowe iki lho. Kowe kok kono nah. Jadi kalau Mas. Iya Mas. Ya. Kenapa bau dulu tenek gulung itu? Ini kok ketakek ngene wis ora ya. Ya mangga ya. Belajar. Kalau kowe nek gawe baju loncat nganu pitik-pitikan. Waduh men wis sayo nang bangul bidogeti. Oh iya wis. Sing kene kok luasne kok guru sepot tok. Yo. Ayo Mas. Oh langsung ini ya Mas. Ya.
Wes makasih Mbak Mano. Sama-sama kita di Pak Lurah. Dari Pak Lurah. Ya. Tak tutup kelakon sih ya. Sering bener kanca-kanca. Iya. Nutup kelakon. Romonitis. Dibacutke luwih dhisik. Muga-muga lakon romonitis bisa kanggo angsal kabecikan katentreman